Oi lor, iki lho tak kayak info sego goreng, tapi untuk sego sing digoreng lho piye wi? Nah, nek kene lho unik lor sing digoreng ki ampok utawa sego jagung. Beh, jarang-jarang yo ngene iki. Kayak piye wi rasane sego ampok kok digoreng? Penampakannya koyo ngene lor. Bahaya, jangan menggoda lo ya. Langsung ecus dimplok. Beh, rasane tibae enak, gurih ngono. Teksture iki sing marai unik, dipangan dek lambe langsung ambyar. Iki langsung tak kon nambahi pete karo gak lali ndok ceploke. Beh, jan tambah enak. Auto telap-telap. Hargane iki mung 10.000 wae lur, tanpa telur karo pete. Tepate iki ndek desa Jati Tengah Slopro lor dalan. Wis pokoke elek enek jalur gede Jati Tengah, wis ana lor dalan kok temu dhewe. Dan ndek kene enggak sego ampok tok sing digoreng, tapi enek sego biasa, mie goreng, mie godok dan sebagainya. Iso request barang share-mu piye ngene Pak iki. Payah, wis gak kesuwen ndang mampiro. Jos gandos.